Yo, bersama Zahira Music. Manggala joget aku. Yo joget bapak nih. Manggala aku loro pinter joget kabeh. Siap-siap nyamoni. Siap-siap nyamoni kan? Siap-siap Nyamoni lho. nyamoni. Ate ora. Nek jaluk sangu kudu joget sing penak. Ini. Ini. Nah. Siji nih. Sing mburi ndi tangane? Ini. Foto kompak kan dulu. Ya. Ini. Penak plek. Nah, siji nih. Plek. Nah. Awas. Susuku mbok demek muntir memburi. Nah. Iki sampai ucul kok ora disangoni masih manten. Ayo Kak, tipu kita Kak. Berapa? Tak tung ngono lho. Bakak, pisan, bakak, pisan, bakak, pisan, bakak, pisan. Menang. Menang, ra itu ngadeg, menang. Tangan nih, balik nih. Bocai. Hah? Piye? Ora teko. Tekone ning ndi? Tekone ndi? Tekone ndi le? Manggolo aku kudu ngambung baci. Wes. Kesel bareng. Hah? Urung. Engko nek entuk sangu komase tuku kaset dhewe joget monggo. Oke? Wes. Deal. Madhep rono. Nah. Madhep rono sik. Nah, hup. Kerese diculi. Sik. Oke. Nyasil kowe. Nah, Miko jambe itik le. Nah, dinglu. Dinglu. Nah, sijine ya. Mas. Teriakno sithik, Mas. Yo. Ping kobra. Kecantol. Oke? Ya. Siap. Ora entuk menga-mengo. Yo. Buat Mbak Manten, Mas Manten, selamat menempuh hidup baru. Cepet punya momongan. Awet sampai anak cucu nggih. Nah, bawanya sing niku. Mas reok nih. Thank you.
Thank